Selamat sore. Ditabun. Ditabune Mbak Ayu nih. Lho, bakwane Mbak Yu ngetoke bakwan goreng. Iki ya guys, lokasine ning nggone aku mbingen iki. Siapa sih ngerti ini iki ning jenenge Bojong Wonolilo Pleret Bantul. Teman TikTok ngerti iki panggonane ya. Ini masku. Gini ini mau perlon mantu, jadi aku kesini karena persiapan nih dapur persiapan supeh di depan baikku bakwan kandhani iki pawone perlengkapan nih ini jembar guys yang gunung yo jembar sekian titik oke derek beleh titik rampung sekian ya dokumenku ning gunung Bojong Wonolilo Pleret Bantul.